Al-Fatihah kujuk kisino nugroho. Tan samar pamaring sokma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Werkudara. Malah gawe kaget sak penggering koko Prabu iki sowan ngabiyantara ana kawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ana wigatine apa ana kawan padha sowan ya panjen sowane becik bareng kakangku kudu mlung wibawa Laksana nah yen sowane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Ya, wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptanira pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatun sok maduka sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung pono kawan. Mila kiranging tata krami, kiranging ngunggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Iya ya Petruk ndak tampa pangestu ku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggu, sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Inja Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng Beteng. Lho, Beteng kok umepe klambi. Riwitena panas kono terus. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura. Iya. Milujeng den bekti kula kunjo. Iya, pangestuku tampanana. Nunggih sangat anggen kawidadosaken jimat. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjo. Yo tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggem apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe pono kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning pono kawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho lho lho. Kose to iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ing apa? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti sing ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, ora apa-apa. Tak ora percaya tak
Sinuwun. Piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora popo. Oh. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datuloyo. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengen nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono e kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Podolarjo sapraptamu. Lujeng Den, bekti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pangandhanipun Ndara Werkudara wilujeng, bekti kula kunjung. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pangandhanipun Ndara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng, bekti kula kunjung. Yo. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Kok sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? Loh, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Kok ora buka singgihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran tuh ambok bila wonten lepat kula anggen kula mun jatuh so matur sang noto. Iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni ngonjo nuwun. Sampun wonten setunggal contro niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kecap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya no to Le aku iki penemune dhewe ya to iya iya soalnya nak bapak loroi aslinya lho aku bahagia lho mergane pekarahane bapak gede kan rawarane kowe karo aku entuk warisan nih ndasmu dinglukne lak pecele kene kon anak kok kaya ngono ora wis gak matur bapak niku sakit oh kula boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke brahmana wiku winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng ale Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong nuding enten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada bareng ngoten iku ngletak mleh persis Mr. Bean ya heeh kok ngerti Mr. Bean barang aku tuh TV e waduh wis tuku TV wis karo kasidi apa kasidi player VCD kok kasidi senen ilikmu kowe ku. Profesor di kaset di kaset iki. Heeh, apik CD. Heeh. Apik to. Wah, tak nggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajiar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sinten Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula tri tedhak wonten ing Karang Kadempel
Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak, sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto pun ngoten mawon. Cekaos gambil mawon sedianipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masih makan, ndara kula pun to diwa werku ndara Janaka nekula sediwa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto. Nek Pandhawa kersa, mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa. Ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Imbanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lah yo bendina yo nangis. Teng omahe bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kale kula ra ora tau gelem. Wingi dhek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Nih lho sinipun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak atri rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok kurang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten nonton? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten nonton iki pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, lek nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepul bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk. Tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka jamus lima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Thank you.
meneng mundur ya aku nesu ini mbak ini kedupak cangkemmu nuwun sewu sur Gus nuwun sewu doro warku doro itu lho piye leres sampean nundung terus Dewa yo pancen bener sababe ora manut karo aku apa kudu ditundung nek wong ora manut ha apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon apa ora iso dikandani kanthi alus-alus Ndara Sedewa niku adimu lho nuwun sewu panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah tegese tunggal ibu mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu mongko ujaring para sepuh yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah lah kok malah sampean nundung Ndara Sedewa niku karepe piye niki mergo sampean nundung Ndara Sedewa bapak kula iso kejet-kejet mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Arang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werku Dara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werku Dara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah yo iki mau. Iki mau. Atis. Ora ana kita ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa Gondeli pustaka Jamus Limasada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Hooh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Heeh. Nah. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet gogong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Loh. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus 5. Pustaka Jamus 5 sedo. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe, terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kowe nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Lah sirahmu nutupi kok. Ah ngono luwih cethok. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tan trimane Bagong karo Petro, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ra iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tru ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang njot simati. Pancen bapak mau nesu are aku kon moro. Ora ndak wedi ya, Tru. Liyane.
pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki meh batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedhaton negara Ngamarta. Uwerku dara ki arep dikaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naune-neke. Tru. Hm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani werku dara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane perut sing duraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doyak ya, Tru ya. Yo, bekakang nek dalan. Yo, ora apa-apa kok, yo. Sangyaning prawadya bala mandekata lawan bindi ong gobar kurang kelawan mpok sur tambur miang suling pepanden talutak. Oh. Kebaring ing putra ing pringgondane Cemadung dawuh wa Prabu. Nimbali dhateng ing putra pun tetuka kula Cemadung dawuh. Oh Prabu iki kan pangutane ing jangkar bumi Cemadung dawuh. Pakdhe eneng apa Pakdhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh. Gatut Kaca Antarja Antarsena wonten timbalan. Wonten timbalan ana dawuh apa Pakdhe? Waktu dina iki aku wis nyuwuni dipalilahi wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati. Supaya kang wigati nglumpukake lawan anak-anak Jodipati Gatut Kaca Antarja lan Antarsena.
ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Dhumateng kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paridamel menapa wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndrawati ketapan pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedhaton negara ing Amarta. Luripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wa Prabu? Sih Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima iki ngopo? Panjen bener ngendikane Pak Dimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu Bumira tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulan rembuke bapakmu Jodipati. Kok nyentulan rembuke bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha matuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora matuk pustaka Jamus kelima sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus kelima sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabecikaning Nata Ndrawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus kelima sada digawa ning Ndrawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndrawati ketaman pegeblok. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dhe? Pamamu Sedewa pancen luput, kosek. Nek didelok tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep nggunakake permana jati iki ping Mak Cilik Sediwa. Mula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus kelima sada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus kelima sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Makmu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sediwamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ketaman pegeblok tenan. Nek ora. Ayo. Pustaka Jamus kelima sada wis kebaca digawa Sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ketaman pegeblok gedhe-gedhene ana panyakra bawaning Mak Cilik Sediwa. Yen Nata Ndrawati iki dudu Nata Ndrawati sing tenanan.
utawa duduna Tandarati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Sidiwa. Ata sino? Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanen karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Wandarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mboyo mikir, Majelis Dewa kuwi ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki gunake akal, ning ora tau gunake akal. Ning Majelis Dewa kae gunake akal, ora tau gunake akal. Akal iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa lima mundi pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa lima cacahe mundi pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Lima Sada. Karo kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mangsa bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat iki piye? Aku awan iki ora mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembangi wong loro iki tekaning pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tatakon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae mena sing mburi kae. Ngopo? Cendhasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku ming ngeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoke Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mongso bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wadik.
Aku dhewe ya bingung lah, aku ndadak mampir delok limbukan barang. Wis sado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Iki lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Ngono tuh gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, neng gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Wo. Taedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye yo, Gong? Embo. Poneng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndoro Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sencaki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek ade omong Bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane Bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe Bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya Bapak ya ayem, pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekoso to? Heeh. Wah, jana angel ya, Kang. Angel iki repot awake dhewe. Ayo. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwalat kowe. Ada siapa? Mengowo, mengowo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah mesthine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Duh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyokro bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho, Gong, kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuna-kuna. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garo karo Kakang Antarjo. Waduh. Kakang Garo karo Kakang Antarjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarjo, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya, iya, iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka Bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ha terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Ambok modar nek wani. Riko niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula.
Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambyan Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ah isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kung do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg neng kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Ini urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngerti. Heeh. Wis yo. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Garuk Kakang Garuk Kakang Turjo. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambu. Wah, mak sentup ngono. Sak bis mambu kabeh. Iki nggo namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat pancen tak ujae kan. Wis ngampet tambekan nggih. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya winayuing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggi Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wes. Woi. Gleleng. Gong, hei. Aku wes dadi, Pak. Wes. Wes nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tenguk dhuwur. Kakang Garukaca. Ngopo kok dadak jeblug bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndara werku ndara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca. Gadhangipun Kakang Dimas Antasena napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki Antarja wae kok. Wis ta wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarja. Grimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Grimas Antasena. Diantepke. Grimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten kamas, nyun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garukaca rasah melu omong.
Iya nih mas. Rasa omong? Ora bakal omong di mas. Akhirnya demes. Demes we. Iki engko ana antar jero karo kanca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas, kula ora yoga Dimas. Ngono ya Kakang Gojo. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdos Roma bangga pakut katinyo mawuk kat katinyo mawuk ya ngong iro wang wang ong gugu karpi di masono sino karena bisa Adi bilang aku tadi kau yang ini kanan nih Dimas, iki bilang aku tadi kau yang ini kanan nih kau sih aku itu mau kira tau bisa karo kakak ngontor juga kakak karo cok gue ditimbali karo bapak dikongkon karo siwa manduro aku rata tau bisa lah aku tadi kini gadut kau cok Dimas, iki sopo lah aku wani ngomim borupo lawan pun kakang iki sopo Dimas rasa Dimas untuk sini lagi sobi. Kau ani motor rupo, motor roso. Kalau pun kakak, si kakang menang baik. Kau tak jadi aku bingung. Kau nontor jaluru, no garu kau jaluru ki karena PBB. Mongko nyatanya aku ratau pisah karo kakang garu kau cokak kakang nontor jo. Kau iki nontor jo garu kau sing teko neng mampan kini cetok kulit telik mangindro jolo. Ingin membo kadang guluru. Yen ngono opok laku tak joto si wong telu. Aduh pasti. Gampang toh ulah kok ming gampang banget Dimas kampus si wong loro kaya ini gampang kaya ini cahdik doyo ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas jengkulmu melocot terus orang ada mungsuhi kok Dimas ayo salin gong ha? Salin mbak aku tak ngene iki wae areng go ngopo kowe ora salin wah, lu nangku gamelan barang ini ya gitu kecekel ya, Tro tapi ada tadi Garut Kocok kok mau salin kaya asik ya aku dari Garut Kocok tadi ganteng banget ya ayo, golek-golek cewek wah, harus ingat momen yang mengharap sampai naik dewe, ora. Bes, ini ki urung rampung, lah terus, kengko nek wong loro kengko do kondo karo Pak Di Bolotiwo karo bapak. Kulo didandani Bolotiwo, niki main Werkudara, main modar. Ha. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ono sing padha rupa aku pres. Aku Bolotiwo ora wangun. Aku Bolotiwo wangun aku
Parsaing jajaran sertane Bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitawasi Jalatra nang Ngrasana. Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajaran sekitan Bawono sing blesane bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa, ha? Baladewa, kowe mau nimpe, Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa, ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Konto sino. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Durawati aja nglakon dosa. Ponangan Baladewa bondo nang krincong sikilmu. Lah niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dodok ngampet-ampegan iku tadi ayo kowe. Neng iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ae asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe ora mambu ra. Ayo guys. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didinglukke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing ganti sawiku diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeki angel.
mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Kudoro lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang ngendi kowe? Kecandal bontot ora kricong sing kentut kare-kare. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ono sing modho rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabehane ae dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedah gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblis e Petruk iki. Weh, waton bener nek becek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, rada. Petruk ora ganti wujud gredhen kok jeblok sewu. Ah, tandangi lekare. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Thank you.
sembarang pun Kakang Prapto nyen negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kulo tak misah kok Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Kokorabu Kokorabu sepinten kalebetanipun ing rayi tadah wadono kula aturi sareh Kokorabu sareh-sareh piye ora trimo aku ngatasi Nata Mandura Prabu Mandura dikembali karo menungso jajalanan Setyaki katengipun Kakang Dimas Setyaki Kokorabu lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi Mas Madano Sedyaki Mas Madano pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat iki Baladewa sing asli andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi iki Baladewa sing tenan aja ngawur aku Baladewa aku wae mati ne. Sabar sabar mboten sami sabar lho jotos iki kabeh sabar kok ora Bu piye kulo ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun kang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan kok ngaten mawon, sampeyan kok ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ning dalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing aliran jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki mandu Ratu Mandura. Pun sakniki kok ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambyantenipun kok Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai Kresna malah nang kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai ngadae pun Kakang. Bisa wah itek-iteke main mutar sisan ojo mbok bisa Kresna ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng wah jeliteng jeliteng dengkulmu atos kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo bujuting Batul Ketibal. Ora salin
cuwek kuku poncono kok mudar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku poncono kok. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye? Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara hi aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dununge lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna, inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kagem Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjilatan. Kono tok ang banjilatan aku men kono kok banji ndi. Aku mbok banjilatan. Aku wega yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asat tok lakon asat tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, su. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek semuni ngono kuwi wersu tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja semana yo. Nek ora entuk arimbi yo ora ngayib. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Ngareng gleleng sedelo iki kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ah iya. Oh, piye asline? Wis ngerti yo aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa buan demi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke. Loh, pitek kuwi, wah, sangkleru le salene. Petro iki lek kandangan klumbrak-klumbruk. Bareng tangga kok dadi bala dewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to lak tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo Bloko ya. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragile jenenge sapa?
ana sing bandem ya, Truk. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Truk? Aku ki ku le goblok ki eling-eling ku lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wih, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep pe kula ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wulah cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan kok Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya ning Rama Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Setewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu wae Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki wae Prabu estu, estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Mrene mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene yo Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Moro matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae suwan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu. Piye? Apan kawula saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalanku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambiran Lima Sada ing mimba Yai Prabu Ndorowati. Lho. Nek ngaten pustaka Jamus Lima Sada sampun loncat Koko Prabu. Wis wis diasta dening Yai Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Wel adal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kanan negara Ngamarta Werkudara? Iye. Kok Si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mongso kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Ya. Eh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong ya aja sok grusah-grusuh piantun ning ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kilangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Hus sangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Wis lara e kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah ta. Petro nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae yo ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe.
kali mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Drustiwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karang Kadempel. Wela ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pak Di. Sampeyan rawuh ning Karang Kadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Di Semar? Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sediwa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora Maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Jaidan. Ora nganggo tek. Nah, saiki karmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Mas Lestiwa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Mak Cilisdiwa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon, dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darma Kusuma kaliyan Drona Kula Drus Dewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa Lima mundi pustaka Jamus Lima Sada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Yo. Arjuna kantinen. Ngestokake dawuh. Yai Ajen perlu babarna pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada menika sampun kecepeng, Kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Ku tak bualang sirahmu. Oh iya, ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yo trayo. Yo. Karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kandine yo Werkudara. Yo. Kaka Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Kaka Prabu kancanana. Ngestokaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna. Koko Prabu dadosaken kagiyat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih Yayi menika kadidene sowanipun Petruk kalian Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong lah pun Kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabdian turung kersaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasan. Bagong iki dirajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ra iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus?
Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jae ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggale? Ora Bagong. Kuwi to dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman. Niku tegese ra unggah-ungguh, ra unggah tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti ra sa dikandani. Wis, Koko Prabu. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho, rumah saku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kula kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinai cangkem? Gong. Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho la iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelikke aku? Petro, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ra nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot ah, semok. Terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja sapraptem nira Petro. Tansah pinanganing kawi dadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Kono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih, Pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nuni nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Lho nggih sangat anggen kawin ndadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong padha rajo sak praptamu. Wong edan Bagong padha rajo sak praptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok yo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo e, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga teparo, nang kene dedane danke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edane danke kawula. Ya ora ento. Wah, wow, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didani-danke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaan e. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha rajo sak praptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha rajo sak praptamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe ngono ra tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Truk, aku ki ngilo wae sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon.
Bagong Bodorarjo sak praptamu. Selamat. Lho. Aku iki ratu. Eh iso ding lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala. Yo. Bekti kula konjo. Yo. Pangestuku Tampanana. Nune nggih, mangke keriku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basae ngene gawe masalah. Bagong ini iki bribek-bribek to. Ah iya. Petro Bodorarjo. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Bodorarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Bodorarjo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih. Kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel? Marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke ponokawan, Den. Iya, Bagong. Petruk Bagong Padorarjo, Petruk Bagong Padorarjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petruk Kanthong Bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilum teling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sang paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula pinika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk di piyambak menika mboten. Neng kula menika namung dapur dipunutus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teko utusan sira sowan ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis cerita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Monggo saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk, kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi Cakra Manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek kugek sak nun sewu kula tak nirokke swarane bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa mengko mundak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul meleh pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun teng pundi mawon pun wonten riku niku. Iya ya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku.
aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele. Wekasan mentolo karo sedulure, mentolo karo tangga teparone, mentolo karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lo kaget. Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten, bapak wis disiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka cak mas jamrut hergeni kuwi ora ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon suwana apa pundhen Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula yo ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula yo ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicejaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara. Gone bakal gumregah rasane rumangsa hantar beni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sanggyaning para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manaipun para kawula saengga pitados kan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangersanipun Sun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang kadean rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima soto cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Selak garik cangkemku. Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir iki undangane cilik-cilik ane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sagedhakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Sumar, Semar, menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat, ngoten. Mboten sagonta-ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pengareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong?
Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane minangka dadi pengareping masyarakat. Ah, padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangasoma Petro nun Pandhawa kuwi ora ming aku. Oh nggih. Lah terus nanging werku Dara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werku Dara nggih. Wis midanget ature Petro munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petro nun yen bapakmu butuh probeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu wragate saka Jodipati dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah Gong, proposal satu masuk poin Gong. Wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yang perlu kasatrianku digadek kisik ora popo. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongnya bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kene omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda ro gareng, gareng kan atau ndapuk bendahara jelas entek ditik. Aja iki ndapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng ae yo. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, anturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok mana samangke dipun tampi menika atripun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong, proposal rasido masuk, Gong. Tapi ya Sinun Ndrawati rawuh. Karepe sediane Sinun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinun Ndrawati. Terus sinuwun punta dewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk. Ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong iki ngomong ning arepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bareng buah pisang. Abubot-bubot jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos-atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kakang Prabu Ndrawati. Oke, oke, ndak apa-apa. Lho. Wong basa Indonesia barang iki aman-aman kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampean percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung,
dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Becara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Becara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Becara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe? Kok nganggo jeneng Sri Becara? Amarga menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Satapa? Sapa to? Sapa to Becara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, sakniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngestina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudi ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersane Gusti, dijak insap ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing jawut. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos, menika panggesanganipun kawula sanegari Kamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Darawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh Ragong. Ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya, iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Ha angka telu. Angka telu. Jaman sakniki niku akeh wong sulapan. Ajan. Jaman sakniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriyo, cubriyo. Kalian sinuwun Darawati babar pisan mboten. Ya nek niki sinuwun Darawati tenan. Lho, nek palsu. Nek panjalmaning mungsu, mongko pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Mongko sejatine niki mungsu. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah pok ngawan. Aja nganti ketrusuban telih, telih. Lek Mangendra Jala ingkang marajal saka Sela selaning garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku, sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, Patri Menggale. Ya nek Kresna tenan, nek Udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebol diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Thank you.
semaning jajalanan sekertaning bawono iblis lanat. Petro, Petro kan nombolo. Ngandera, gue ini senengane gawe masalah kok. Inais ngene iki piye? Aku mau ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tanda ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wis wangsuli, Petro. Petro kantong bolo kowe timbali nang Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndorowati, nggih sinuwun Ndorowati. Kuwi apaku? Lho adimu, rayi sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedhe sewundo kuwat tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur getibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape orang nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggalih Ki Prabu Ndorowati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dadak ditunungke. Dudu kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak ditunungke. Terus kowe ora wangsulan. Asing dunek-uneke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wes dibelani kaya ngene kok adine dunek-uneke meneng wae. Sing tau uneke sinuwun Ndorowati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wes ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sen supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tantrimanipun Surmandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndorowati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong, kowe njaluk ngapura karo Sinom Prabu Ndorowati. Lho, sing tau nek meneng wae kok kono geger iki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndorowati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe. Ditantang kok meng meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal ditunek-unek kok kremah-kremih. Dek nona nang omah bojone dikeplaki. Nang muso wong lanang. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tuwa aku karo sampean mulo aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbosoni karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nenek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono mas, sampe iso dadi ngaku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah teratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane nyel. Iki wis ngawur. Sori-sori ayo. Sori ayo saking mangkele kaya. Penyakit ora.
Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Loh, yang ngene kaya wani karo Baladewa. Loh. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah, nek kowe kepengin di tata kramane ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 27 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arepa Bagong rupane kaya ngene, meng nganggo sarung, meng nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning isa sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancik-ancik mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampean duwe derajat pangkat digo ngendhak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan gosik, gosik. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 27. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing ora gak apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayo wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong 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 tak mut ndasmu lho Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 27. Nek adhe sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak iki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Lampah Padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Lan jendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbok, kuwo. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapakne mau neter kadek dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan mbiyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku oke banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane neter kadajan. Wah, ora minggat. Ketiban kiai nenggolo jeblok wetengmu. Dong, kowe meneng bae, Gong. Lah tahe, kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinun. Ayo, metu coba metu.
sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Ini pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kali si Petruk, terus ngonak nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandeg kali Petruk kali ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya, siap. Ngoten niku mulane iki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kali kula kali Petruk. Iya Bagong, nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsa. Iya. Bala dewa niku kakange Kresna, Petro kakange Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsa kakang, adi mungsa adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya men dur ya mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 antek-antekan tenan. Kon lu tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dhewe aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wene palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Hei, gayeng iki. Bala dewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo aku sing tau wedani apamu. Wah, Bagong ya jaitan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, werku dara to. Wah. Ngapunten dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean mamono mawon, Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka jam 5 sedo. Arep tak tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pegeblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku kuwi kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oke, ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, ae. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsu kok duripke. Weh. Ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh, cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan kuwi yakin.
ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripe, ora. Ya wis rasa perang. Lah ora tenan. Wong kaya ngene iki aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jago jek. Karo sapa-sapa tok jago jek. Werku doro bareng tok jago jek. Lah edan. Seprene urung dibaleke. Apa to? Rek. Lah. Satria kok sing mikir rek. Wah. Nang alun-alun ketemu karo aku. Dheweke jilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Awak mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancur dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lha idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk neng kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya ya sing ati-ati nggih. Sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Wah, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati, Bagong. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati, yo Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit yo, yem. Nggih, Mas ngatos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih karang teng kraton iku antene ming dak maem terus aja so, dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedo kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyon pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoro ndoro nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndoro kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndopo? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyon pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah none nggih karang kula niku Petro iki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karep Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih, iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit cek ya, Nang. Ini atos-atos. Nggih, kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko duwe amu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko menika WA WA-anan. Inggih. Pun wonten mamon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal pasengan. Pareng. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Nyemlangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola bali areng ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10-10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinu Ndrawati, aku ya ora nggawa. Aku iki nitih kereta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ora ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Ndara
sesuk neng karang kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Allah lah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Acang gleleng ya padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete Cah Enom ngono lho. Loh, lek ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah, mesti teng mriki, teng kok teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat BPKB, STNB kabeh tiba kabeh ana duwite ora? Ana cah cukup e pira? Manut lho ku mengar njaluk kok duit kok manut pun ndak pun nggih kowe pangkatmu apa kowe? Kula tumenggung. Tumenggung sapa? Iya itu menggung negari Ngamarto, itu menggung Nenggal. Wow. Eh, dan gue ngejajat orang atas orang. Loh. Gajah gitu lah. Nggak sih liye. Loh, di sebuah nambun. Wah, gini tau. Ah, pecat kok, gue ngerti aku lah. Iya, gini lah Bagong. Ah, abdi kinasih Ngamarto ya aku. Prabu-prabu kaya ratu-ratu kaya domanut karagone orang atas kaya aku. Oh, ngi. Linyaur. Jaluk Kresno. Oh, ini ngestak akan jawab. Kayak waktu doropo member kaya. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring adawu, kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sarian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ayo mulai le. Ya ayo iki kandhane ya do mulai kok. Oh sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksud e aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan. Wah nang dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu, padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Kula ora bakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu di bapane meneh tar kadeten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhewe mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gathutkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing sak nyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung.
mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka dilolohi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa iki, oh, lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih, kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep ngapiye? Wong nyatane adik kongkon karo bapak kok. Lah iya, lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajake do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arepa bayi ning kae dedoya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Hmm. Modar ki anu mati ki dipetong telung perkara. Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae? Labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitungi mati utama. Mula dibukake lawang swarga, kuwi mati utama. Mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener, kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kowe matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to, yakin to, ora usah wedi mati. Matimu nista. Anu utama. Ngono ya. Nene aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petro, sukmane Petro ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Kuwi piye to le omongke wong deg-deg ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijung sarana aris apa ora? Ngono nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wila. Kowe ngembe karo aku wae. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Ambok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, heeh, dasare bener. Wis kana. Kene Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kuwi Antasena? Nyekel Petro. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawel aku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Heeh. Tenan lho. Heeh, tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh mburi kene. Oke. Kena kira-kira kowe Antasena dijom saranane ora gelem jawel aku sikate. Ya, ning tenan lho. Ora usah kuwatir pokoke.
Terus takoni rasa kuatir. Bukti kulo nggih, Den. Yo tato metu. Pengestu kok aman ngono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Komandura ya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Komandura. Kowe wani karo si Komandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe si Komandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo Le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara e. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjelut ngono. Aduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara e. Waduh. Nah, terus piye iki? Jama omongan sik. Ngene mari tak sikat e. Oh iya, iya. Diulur wektune, Truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng selak. Ning nek Watun Petruk salah lho. Watun Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu, sampeyan niku nampa pelapuran ning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriku kalih mriki mesti benten. Mriku digawe-gawe versi mriku. Mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak, bapak jeng bangun kayangan. Truk sowan apa pundhen Pandhawa? Mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka jamus 5 sada. Argo tumbal wadal negara Darawati merga negara Darawati ketaman pegeblok. Lah niki cangkeme nduwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegeblok niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku kaya wong sulapan, kaya wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Darawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendem nek nganti pustaka jamus 5 sada niku ming dipendem kali Dhasi Ndarawati tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuwun Mandura nesu? Iblis lanang panumani jajanan sekretane Bawono Petruk. Wong kere ketimbal mung melaret. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik. Ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat terbangun kayangan ki sing ora gecengle kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku wong kok kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula olokke. Ayo, antosino anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yang diukur perkara umur, tua Semar, wajibe wong sing duwe taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora ngune-une kaya ngono kuwi ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk Nun. Nek tapi itu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhirnya panjenengan iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Serada penak e wetengku, Truk. Wis penak. Wis mari, umuntut banter ora ora. Ora. Ya untut piyayi kok.
20 nonton piyai-piyai lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuge kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun, aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa ana warasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing golek kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Golek iku lho, iya. Ajeng nyekel kowe. Saurarane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gom? Sik migren aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan nyane listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit semana. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakak Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani, upama dipotho sirahmu, aku sing nguripke karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, mleleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti yen apa-apa. Si, terus tak nampani spret. Iya. Bagong kuwi ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Santos. Iya. Ngopo gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora di tak undang ora moro, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambine ra. Ayo terus semangat 45 terus. Galuh kae gendhesane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sang diwana iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe argawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arep kowe. Ya ngono ya, Ga. Kata Dyang Gathutkaca tinon mapak tinon mapak karo suta tekapira Kresna parto maneher parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gathutkaca, iya wis Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajae kesesa. Panjen aku golek karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya wis Truk. Oh nggih, ning wonten sebabe. Rasaku kuwi gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gathutkaca, wis Truk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura. Mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil.
Yen kowe bongo, aja takut dosa, kecandak Gatotkaca tak potol dasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Menengo wae to. Mak teradap atiku. Sampeyan ngendika Petro nek kowe bongo tak potol dasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Lha niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kok tak pancal cangkemmu lho, Kang. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petro niku mangga pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang patane teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha kok wong tuwa iki. Ate kula kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Ora ana sing wani kejak kawan Candra di muka kejaba meng Petro mergo gedene tresna kula karo sampean. Ning ternyata sadiki sampean mentala ngendika kaya ngoten. Gojek mang badane. Mang botol sirah kula. Dasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase truk ya. Lha iki kula ora ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Mang mateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula mong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga. Mesti ketemu karo sokmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu ndangu kalih kula. Petro. Lho iki Petro wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petro? Sing mateni putu sampean. Putulku sapa? Putrane Ndara Werkudana. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak petoke. Yakin ngonten iku kahanane. Piye, sukses lho. Edan e. Parungake saka kono kaya ketoprak terus ketoprak jenggulmu kowe ora. Nangise jan jos tenan. Heeh. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Ngonoe lara kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unek-unekke. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandu Petra kok wis mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak derani ngece. Aku arep gak sikut lho Kang kowe. Ora anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yung sesinoman ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek.
Jantem aja. Kari siji. Sapa? Ndoro Antarja. Heeh. Aku wis ngalahke loro. Wis dan. Heeh. Ndoro Antasena karo Ndoro Gatukaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki maksude didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra usah truk. Weh, nyambut sikinan gawe sing gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati, mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Yadi lho, Gong. Terus. Antarja kuwi ampuh, ampuh banget. Hagakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane ngula, dewane ngula. Edan. Heeh. Kowe wani Ndara Antarja, Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ragor. Ngati-ati kowe. Anggrek kowe ro merem ulane ro metu. Nek arek mati ulane entuk-entuk. Aci loka iki truk. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Ha sing nemlangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak iso goreng yo entek. Bakmi yo entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok, ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya aja. Tak depane truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatut kaca aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja. Antarja. Isin winang bebarang aku. Heeh. Karung teka-teka ya truk. Dinteni, dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada dikelingan aku weh truk kok nek omong ngono kuwi. Nek Ndara Antarja kuwi biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jawure. Engko nek teko tak depane ya terus ya, ati-ati lho. Kebrangkul mungging ayuto, wapak bawatnya bentar bawatnya bentar, ngong, iro wang wang, Ndara Antarja? Yo, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok ana dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilo. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Yo. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Nun Petruk nanti. Oh, sama madu si Petruk tuh? Iya. Truk? Hmm. Gula iku wewa. Ini ya le. Iya. Maksudku, aku ngaso, kowe takkan ngalahke Antarja. Nek Antarja gula iaku, kowe muni ora ana. Aku kowe ana ki? Iya. Aku nengkene ki ndelik. Omongan nek ora ana. Enggak aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Nih, tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana, ora ana.
Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petro ora ono. Kowe mbudheke aku iki yo. Kowe grenengan ning kono karo Petro aku krungu. Tra krungu e. Krungu kae tetep muni ora ono. Aduh. Tra kowe ngono. Aku iki mangkel kok goblok banget kowe. Petro ora ono. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadah disebutke stasiune barang. Ya men karo ku ndak kowe ora percaya. Petro ora ono, ora ono. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petro wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petro ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petro. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe gelem nampa alasane Petro tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petro tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nang men dibonto karo dibonto sikile, anak cangkeme isih bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian, kowe manut karo aku keparat kowe. Antarjo? Opo? Petro kakangku. Yo. Petro iloro kowe tak pateni. Eh anu apa? Petro loro kowe tak keroki, tak suntikke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja durung karo Petro kan yo kowe. Kilurah bagus sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat sembur mloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten ayang. Anggo ngomong dasme cukup aja. Aku iki bendaramu tok. Dhas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Ngontorjo karo Antabogo. Antabogo ki mbahku. Itu ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus. Sing tawar dene apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarjo. Lara atiku. Kowe mule kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora san dadak ngapusi karo aku. Tru. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo. Ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarjo. Opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nang jurus nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karmu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Suntan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kosejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramas siapa yang tegesi tak nggo gateng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gateng. Gareng, oh gateng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto?
Ismoyo. Aduh, kleru. Ismoyo, Bapak Ugai. Kae kakangnya Bedoro guru. Kae Bedoro kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku, padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lulo mbok gem percaya ora percaya pokoke lemo ula. Setan rata-rata. Wah, setan kok ya setan. Arep mbok piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulung dening bakul karane. Bukin apa? Ilang ya, Tro? Ah, ilang. Ini goblok kok ya. Tak ulang-ulang yang lemah ke ilang dewe. Getun aku. Tiwas mempeng anak-anak ke. Ilang. Dorontor jagi sambles bumi. Nanti tak gulung yang isor ini mblesek yang diron bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ono aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles mung dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan bago mangkel aku. Tak apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wasikep tak usek-usekke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem ya cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem ora. Ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku ngomong ruwi jane males lho, Kang. Ah ya ora ngono, Sro. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Gila bong kancane meng kowe ayo wilah gong apa apa kenapa kaya sopon joget-joget kaya wah wong nanggap jadilan ngono kok uduh masih itu tau kaya lo oh Pateh Manduro sopo Praoto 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 ora karo yae niki kaya seger Praguto. Ah, Praguto. Itu kan kene aja dikasih hati terus. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Pateh Mandura katutke dosane pepundhane. Iya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Mitra, aku lek arep gelut terus kowe piye nek ora rupamu aku ngguyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah.
wah sing mburi kae malah warai loro teng aku. Aduh. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei. Wah, gre ora meneng kok. Guajul raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Oh, abape kaya batang. Lek golek sandal yo nendi? Wis dibandem sandal ora? Kendel. Yo, kaya. Sampean mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus sampun tekan iki sampean ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melompat. Telek kowe. Terus kowe iki ora rampung-rampung lek omong ngene ora tak tanangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nutuk nganggo gitik barang. Ya man, kowe ndak omong wae. Kowe tak canda tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus ruang suli. Loh, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bongo tak bondo tak lak kerincung sikilmu. Ya. Mang maju. Sampean kewirangan mungsuh kula. Bangga ta ayo ni. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati dhek. Yo, ayo. Ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo. Yeah.
mboten iso.